Ananipun dalu niki kita sedaya sami silaturahmi wonten mriki. Mboten sanes dipun suwuni donga pangestu panjenengan sedaya dening Mbak Yarti sak rencangipun ingkang badhe ndatengi nindakaken panggilanipun Gusti Allah ngibadah haji ngumrah datang Mekah, Ngarafah, Musdalifah, Mina, ziarah datang Masjid Munawwarah Madinah. Pendongak kita sedaya ingkang ikhlas, mugi-mugi Mbak Yarti sak rencangipun dipun paringi sehat lahir batin, bisa lancar, bisa nindakake masalah kewajiban rukun sunat, masalah ngibadah haji ngumroh selamat, tidak ada halangan suatu apa. Kondur mugi-mugi pikantuk tingkatan haji ingkang mabrur. Al-Fatihah. Sejene niku Mbak Yarti sak kancane nggih enten Ngarafah, enten Ka'bah, enten Madinah mangdongaaken dhateng sedaya undangan panjenengan enten mriki. Mugi-mugi esih ketularan ngibadah haji mepet ngibadah ngumroh, maslahat manfaat fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Niraaken kula bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Allahu akbar. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sedaya tiyang ibadah haji utawi ngumroh atine bungah tok bakal weruh asal mulane agama Islam ingkang panjenengan tindakaken
mangrungkepi nganti akhir hayat panjenengan king Mekah panjenengan ajeng roh Mekah. Atine wong ibadah haji ngumroh bungah tok, iso sujud, iso rukuk, iso zikir ngaji panggonan. Le dinggo sujud rukuk Gusti panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal iso weruh kuburane Nabi terakhir pimpinan kabeh nabi nggih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangsiapaken ngati-ati tenanan. Labbaik enggak Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak al-hujjaju wal ngumaru mangkujengi wabdullah. Barisan haji, barisan ngumroh kuwi dayuhe Gusti Allah. Kula wangsuli barisan haji, barisan ngumroh kuwi dayuhe Gusti Allah. Tembunge Baitullah, jawane omahe Gusti Allah. Ora sah ngayel, pikiran ra gaduk. Nak omahe Gusti Allah ning kono hooh ngono wae. Pikiran ra gaduk, pancen jawane ngono. Lendi omah Gusti Allah, le dadi dayoh barisan haji, barisan ngumroh, termasuk Mbak Yarti sak rombonganipun. Le manggake nggo mlebu Gusti Allah, nggo lenggah Gusti Allah, coba le nyuga Gusti Allah, pikiran gaduk suguhane Gusti Allah mangeling-eling. Sholatu fi Masjidil Haram bimi ati alfi sholatin. Niku mangkujengi ingkang niki dereng berangkat nggih siap-siap. Syukur haji mepet-mepet ngumroh. Mang nonton wong bakul bakso bakar daerah Dibal. Esok haji coba mung nyalengi sithik-sithik. Haji ki dayuhe Allah. Le manggake nggo mlebet Gusti Allah, nggo lenggah Gusti Allah le ngoten niku. Le nyuga Gusti Allah. Suguhane Gusti Allah mangeling-eling. Sampeyan salat sedina sewengi nang Ka'bah. Karo 100.000 dina nang kene ganjarane akeh sedina sewengi nang Ka'bah. Insyaallah sampeyan nang Ka'bah ki wetengane 20 dina. Insyaallah. Jumlah sepisan nang Ka'bah padha karo jumlah 100.000 jumlahan nang kene. Sampeyan nak nang kene
maca Yasin sepisan padha karo ngatamke Quran ping 10 wonten Ibnu Katsir. Nek sampeyan maca Yasin sepisan neng Ka'bah dipengke 100.000 maca Yasin sepisan neng Ka'bah padha karo ngatamke Quran ping 1.000.000. Mula kula mling nggawa Yasin cilik bendina neng Ka'bah diwaca, tegese neng Masjidil Haram digawa diwaca terus. Kulhu Pak, kulhu neng kene ping 3 katam Quran pisan. Kulhu ping 3 neng Ka'bah padha karo 100.000 kataman. Coba hati-hati. Labbaik enggak Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Panjenengan kula weling piye bisane sehat nggawa obat kok omah, nggawa gunting cilik kok omah, dikoke nggon koper gedhe nggon bagasi montor mabur gen ora digledah. Nak sampean nggawa gunting cilik nggawa obat mang kantongi digledah dikuwak. Carane ngono, gunane gunting engko nak cukur rampung umroh cukur kon nyukur wong lewis dicukur ora sah ngopahi. Nak akon wong kono ngopahi larang. Hati-hati. Nak akon wong kono ngopahi larang. Golek ngirit ya lanang wedok siap kabeh nang kono Madinah Mekah ora batal-batalan, lanang wedok ora batal-batalan, ning nak ngentut ya batal. Terus ora batal-batalan ngentut jadut ya batal nak ngentut, ning nak senggolan ora batal. Terutama le lanang nak roh wong wis dicukur mara tolong ini ngono ora sah ngopahi. Kok wong lanang wis dicukur nyukur wong wedok-wedok genti ngono carane ngono. Pripun Pak? Golek ngirit obat gunting kok ke bagasi. Labbaik enggak Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata la syarik. Panjenengan kula paringi keterangan nabi kuwi ora salat sunat bar duhur, mungkin lali mergo sibuk. Ora salat sunat bar duhur mungkin lali utawa sibuk. Disaur bar ngasar niki gujengane dalil. Nabi bar duhur sibuk ora salat sunat utawa lali disaur bar ngasar iki gujengan. Terus kita sedaya kalebet le arep berangkat. Salat panjenengan Indonesia terkadang enek li bubrah, enek li lali, enek li salate bareng wis gede. Coba
nang Mekah sedina sewengi wae salat sampeyan wajib mangdo beli. Dobelane nggo nyaur utang salat nang Indonesia. Niki digujengi. Carane zuhur bareng kono. Masalah sunat sadurunge zuhur ya biasa, terus jamaah zuhur bareng kono. Bar salat zuhur nyalatke mayit melu kono. Penek genah enek ngono wae. Wis genah enek. Bar nyalatke mayit salat sunat bar zuhur kaya ning kene. Bar salat sunat bar zuhur tuh ngadeg salat dhewe usoli fardhu dhuhri arba'an rakaatin qadhaan lillahi taala nyaur salat nang Indonesia. Wi contoh sak anu nyaur zuhur. Engko ngasar ya ngono. Rampungan usoli fardhul ngasri arba'an rakaatin qadhaan lillahi taala. Maghrib ya ngono, isya ngono, subuh ngono. Sampeyan nyaur utang sedina sewengi nang Ka'bah. Kuwi padha karo nyaur utang salat 100.000 dina. Kuwi pokok kudu aja nganti lali. Labbaik enggak. Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka. Labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Nak tawaf rikala tawaf netepi masalah ibadah haji utawa umrah. Umrah ya nganggo tawaf, haji ya nganggo tawaf. Rikala tawaf sejene maca donga-donga tawaf putaran sepisan. Le diwaca iki donga putaran sepisan nganggo bukune kuwi kena. Bar kuwi putaran sepisan mang tambahi maca Fatihah. Tambah maca Fatihah. Fatihah nak neng kene Fatihah sepisan padha karo maca 20 juz. Nak neng Ka'bah dilipetke 100.000 coba. Niate golek ganjaran yang Allah. Fatihah nganti tekan rukun yamani. Bar rukun yamani Rabbana atina fid dunya hasanah nganti tekan Hajar Aswad. Putaran pindho, donga putaran pindho ya nganggo bukune diwaca. Bar kuwi maca kulhu ping 3. Sak piturute kliwat ping 3 kena. Tekan rukun yamani Rabbana atina fid dunya hasanah nganti tekan Hajar Aswad. Tekan Hajar Aswad angkat tangan Allahu Akbar ngoten niku. Wis diwulang. Ping 3 ya donga nomor 3. Diwaca kul ya ayyuhal kafirun terusan. Ning nek iso kul ya ayyuhal kafirun ping 4. Engko nomor 5 idza jaa nasrullah 6 ayat kursi. Lho ngoten. Kuwi ganjarane gedhe banget. Aku tawaf ibadah umroh ibadah haji ilas pantes kelingan nang Mekah kene iki dosane Mbah Adam diapura tobaté ditampa. Tawafe tenanan ngono iki kabeh dosamu diapura. Sangi iki mlayu kaya mlaku, mlaku kaya mlayu.
enek le alon enek le rada cepet engko wis enek tengere sangi iras pantes kelingan ya neng kene iki lakone Mbah Hajar golek banyu jaman semono Mekah isih ora-ora anake mung watu arang enek wong liwat kono Ibrahim karo Hajar karo anake bayi Ismail Hajar kula kowe tak kokke kene karo anakmu iki tinggalane banyu cara saiki ya diadai nggon plastik apa piye Hajar mboten jawab ming ngomong panjenengan ajeng tindak pundi Ibrahim mboten jawab jawabe mung nangis Hajar matur melih kula mangdeleh mriki niki karep panjenengan piyambak napa dawuhe Gusti Allah wong tingkatan nabi pikiran ra gaduk Hajar aku dawuhi Allah kon ndeleh kowe nang kene sambate Ibrahim nang nggon surat Ibrahim yuan Ali nginda baitikal mukarram keluarga kula dakok enten cerake ngriki wong-wong sak donya mang paringi pitulung kajenge purun mriki mula sampean dorono ki mergo entuk dongane Ibrahim jaman ninggal Hajar sedina rong dina telung dina seminggu entek banyune teteke Siti Hajar ra iso ngetoke banyu wong ora ngombe ra mangan kok garing Hajar munggah sofa midun munggah marwah midun kalih nangis ngangetke kok enek wong apa ora enek wong bareng wis kepepet roh anake sentik-sentik ming kedep kalih merem Hajar ndungkruk cerak anake duh Gusti Allah menawi kula kalih Ismail badhe panjenengan pundhut empun sak patute la haula wala quwata illa billah enek swara Hajar ngomong nak kira-kira enten pitulungan iso mitulungi kula mang pitulungi tontonan nggon telapakane Ismail ditonton telas digeruki jumedul banyu Zam-Zam pirang ewu taun banyu Zam-Zam mboten enten kita mireng banyu Zam-Zam anguk utawa sati nggak ada sampean sangi nggih ngoten niku nirokke lakune Hajar dongane diwaca karo diselingi maca Fatihah kulhu idza jaa nasrullah ayat kursi labbaik nggih Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak dieling-eling sedina sewengi didobeli salate
Tawaf utawa sangi donga putaran ditambahi Fatihah, kulhu, idza jaa nasrullah, ayat kursi kuwi surat cendak-cendak ganjarane gede-gede. Sejene niku kula meling kacang jangan lupa pada kulit. Saiki akeh kacang warna-warna ning dibuntel kulit. Kowe iki ditokke wong tuamu. Kudu bekti nyang wong tuane. Mepete mepet di ngumrohke. Bojone ya di ngumrohke. Nyuwun sehat, nyuwun kekuatan yang Allah. Kowe teko ngumroh kanggo awakmu dhewe. Aku mbi kowe terkadang ora basa, njuk ngapura. Mungkin gamblang. Kowe teko kono ngumroh kanggo awakmu dhewe. Nah aku tekok sedulurmu kuwi ngumroh kliwat ping 6 ping 7. Durrahman lisih nom kae ping 10 ngumrohe coba. Ning isih nom dadi rasa tenanan. Kaya klebu kloter akhir kaya iki. Nyang tanim dhisik dhewe bojone. Nomor 2 engko pake mboke syukur ping 3 ping 4. Di ngumrohke. Karo nak maca Yasin dawe Nabi iqra'uha ngala mautakum mboten ngawur. Nak maca Yasin iras pantes ndongaake njuke ngapura keluargane wis mati. Luwih-luwih ning kono donga mandi. Labbaik nggih. Allahumma labbaik. Labbaik. La syarika laka. Labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika laka. Neng Ka'bah ngaji zikir salat dilipetke 100.000 dieling-eling kucengi. Lipete 100.000 ora sembarangan. Upama sedekah neng Ka'bah dilipetke 100.000 ganjarane. Nek enek wong njaluk kok neng masjid aja dibelekke. Nggawa duit realan. Sak real. Ora adoh wong sawahan. Aki tawab enek wong nyeblek njuk duit pira 10 real. Duitku isih akeh. Kene ganjaran pol aja 10 real, tak kei 20 real emoh. 10 real, 15 real emoh, 10 real. Duitku isih kan yugen 10 real, dikekke ditampani kedepke ilang le njaluk. Ya nak wong, nak malaikat siji kuwi. Ping pindho aku ngomong apa enake. Nak roh apa-apa nak dudu hakmu aja mbok cukup. Nak ngumumke ngandhake kena. Contoh enek duit iki dite sapa ngono kena. Nak ora enek ning aku aja mbok cukup. Dudu hake. Aku mau ngomong apa enek. Jaman kiwa tengene tahun 90 telunan nak ra kleru. Aku haji isih mabur ke Jakarta. Kene rung buka.
Jaman semono nggawa beras. Cangklongku enek berase, cangklonge bojoku yo enek berase. Bareng tekan kono beras dadeke siji, Bu. Cangklongku tak nggo adah serandal nak mlebu masjid. Kuwi aku ngawaki. Dadi ora mung ngomonge wong, iki mung ngomong apa enake. Cangklongku tak nggo adah serandal nak mlebu masjid. Bar salat arep mulih serandalku nang jaba. Nang jaba aku ya kaget lho. Serandal nang jero cangklong kok nang jaba ki piye iki? Terus cangklongku ketok gedhe ngono lho. Iki aneh apa? Aku maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim, maca bismillahirrahmanirrahim. Jero cangklongku enek Quran mengkilat banget. Aku ambruk. Nangis membek-membek. Kuwi aku kelingan. Aku maca Gusti, alhamdulillah jero cangklong kula enten Quran ategese kula niki mangelingake supados kula mempeng ngaji Quran, mempeng sinau Quran, mempeng ngamalke Quran, ngapalke sak teka-tekane ingkang sampun apal nggih mugi-mugi tetep lancar. Ingkang dereng ngapal mugi-mugi kula saged nambahi sithik-sithik ning gandeng Quran iki sanes Quran kula. Quran kula tinggal awal Quran Ka'bah. Kuwi aku ngawaki. Dudu hae aja digawa. Nak ngumumke kena. Mula aku meling. Kok omah nggawa krikil kena. Engko nak balang jumrah ewadene liwat Musdalifah. Golek krikil Musdalifah kena nak iso. Biasane nak wong lanang iso nyakupi ngono wae. Engko nak entuk krikil ka Musdalifah, najan wis nggawa. Lenggo balang krikil Musdalifah. Ning nak ora entuk krikil Musdalifah, lenggo balang ya krikil gawan kok omah. Engko nak arep mulih kabeh krikil dikuwangi. Dikuwangi, diresiki. Aja nganti nggawa krikil kok kono, nadyan krikil kok omah aja digawa guwak. Labbaik. Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka. Labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Panjenengan teng Arafah, al hajju ngarafatun, le jeneng haji kuwi kudu ngrasake wukuf nang Arafah, dudu haji. Nak ora wukuf nang Arafah, mula nek enek wong lara mangsane wukuf tanggal 8 sore sangane le wukuf. Kuwi wong rumah sakit le lara-lara gotong kabeh nyang Arafah supaya tanggal 9 iso wukuf nang Arafah. Sejarahe Mbah Adam karo Mbah Hawa ning swarga dicoba Gusti Allah ora pati kuat. Ning aja nyalake Mbah Adam. Kabeh kodrat Gusti Allah. Ora kena ngomong Mbah Adam dicoba Gusti Allah ora kuat, aja meneh awake dhewe ora kena ngomong ngono kuwi.
Saya nak Mbah Adam ra midun nyang donya apa kowe lahir. Kabeh wis kodrat kok Gusti Allah. Gandeng ra kuat Adam kudu metu ka swarga karo bojone. Adam midune ning India. Ibu Hawa midune ning Jeddah. Jagat lunganing wong. Jamak lumrahe Mbah Adam goleki Mbah Hawa, Mbah Hawa goleki Mbah Adam tur ora enek le ditekoki. Urunganing wong kok mlaku antara India antara Jeddah padha wae goleki. Pikiran ra gaduk. Pikiran ra gaduk. Bareng tekan ora-ora amba. Mbah Adam weruh Mbah Hawa, Mbah Hawa weruh Mbah Adam. Weruh ki ngetke. Gandeng weruh ngetke terus ngerti ya iki le tak goleki. Weruh ngetke ngerti. Bahasane Arab ngarifa ya'rifu ngarafatan masdar. Weruh ngerti. Bareng weruh ngerti mandek. Mbah Adam ya mandek, Mbah Hawa ya mandek. Ora bakal kleru wong jagat karo wong loro kok. Iki le tak goleki. Mandek iki bahasane Arab waqafa yaqifu wukufan mandek. Sampean kabeh calone mandek wukuf nang Arafah. Nggon mandeke Adam Hawa ditengeri tunggu putih jenenge Jabal Rahmah nang Arafah kono. Mula al-hajju ngarafatun. Sampeyan nang Arafah wukuf ya mung tengok-tengok ngene iki ngaji zikir salat khutbah wukuf nangis nyang Allah nyuwun ngapura. Enek dosa ilange mergo nggo wukuf nang Arafah. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Lajeng panjenengan berangkat mabit neng Musdalifah do golek krikil. Terus balang jumroh neng Mina. Yung ku melu kancane ngati-ati nyandindi kudu enek kancane aja dhewe. Balang jumroh kelingan yo neng kene iki Kanjeng Nabi Ibrahim nyembelih anake. Ya bunaya surat Shofat. Ini ara fil manami ani azbahuka fandur madza taro. Aku dawuhi Allah kon nyembelih kowe. Mboten jegrek Nabi Ismail wong nabi. Mboten aceh, mboten wedi. Ya abati pengal matuk maru satajiduni insyaallah minasabirin. Pak ampun maju mundur. Le tetek mawon dawe Allah panjenengan nyembelih kula mang tindake. Nak kula kalih panjenengan purun nindake. Kula kalih panjenengan termasuk wong sabar calone swarga. Coba lelakon kuwi sampean balang jumroh. Soale arep mbleh anak. Nabi Ibrahim digodha setan. Jumroh ngakobah balang krikil ping 7 mencolot setan jumroh wusta balang krikil ping 7 teng jumroh sugra balang krikil ping 7. Setan terus lunga
terus Kanjeng Nabi Ibrahim pragat putranipun ning merga kuwat ora sida anake ning diganti wedhus ka swarga labbaik nggih Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak niku kelompok ngibadah haji terus calone nyang Madinah jenenge ziarah dieling-eling mempeng nang Madinah salat nang Madinah bi alfi sholatin sedina sewengi nak nang Mekah lipat 100.000 nak nang Madinah lipat 1.000 le mempeng aja lali nang Madinah ngokeh-okehke maca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad enggak wa ala ali Muhammad sejenis salat wajib salat sunat mempeng maca sholawat neng masjid Madinah niat iras pantes aku ziarah kubure Kanjeng Nabi Nabi ngendika manjaro kubri wajabat lahu safangati gelem ziarah kuburku wajib tak kai safangat ngendika Nabi nang Madinah aja lali nyang masjid Kuba kok omah wudu bareng karo kancane nyang Kuba mlebu masjid Kuba cepetan bae nang masjid Kuba salat duha dhisik dhewe tahiyatul masjid 2 rakaat salat duha bisuwa 2 rakaat jumlahe 6 rakaat gelem salat nang masjid Kuba entuk ganjaran kaya ngibadah ngumroh gonjak ganjaran rono ki dadi rono kaya nyunggi dosa ra kuat ngangkat ngadeg ndeprok mergo kokean dosa rono ngumbah njuk ngapura karo nyuwun kanugrahan yang Allah Pak yen ngono wong haji ngumroh genah swarga anggere mabrur lho ngoten wal hajjul mabruru laisa lahu jazaun ilal jannah anggere mabrur kuwi swarga bisane mabrur pokoke kudu andhap asor aja gedhe nak maca alhamdulillah kena alhamdulillah aku iso haji kena alhamdulillah aku iso sedekah kena nek nganggo wong aku mulai iso haji bubrah nang nganggo wong aku aja gedhe andhap asor sepindah melih mugi-mugi Mbak Yarti sak rombonganipun diparingi sehat lahir batin esok ngibadah haji ngumroh nindake kewajiban rukun sunat masalah haji ngumroh kanthi selamat enggak ada halangan suatu apa pulang moga-moga mendapat predikat haji ingkang mabrur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Allahumma ighfirlil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana wa li walidayna arhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ij'alhu hajjan mabrura wa sa'ya maskura wa dzamban maghfura amalan sholihan maqbula wa tijaratan lan tabur ya ngalim as-sudur
nur akhirnya ya Allah minadz zulumati wan nur tuh Gusti Allah Mbak Yanti sak rombonganipun nindakaken ibadah haji umroh panjenengan paringi kegiatan lahir batin iman ingkang kandel panjenengan paringi sehat lahir batin saged nindakaken masalah kewajiban, rukun, sunat, ibadah haji umroh kanthi selamat, enggak ada halangan suatu apa, pulang panjang paringi predikat haji ingkang mabrur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbikal izzati Al-Fatihah. Ada kurang lebih nyuwun ngapunten tahlil kajeng dipimpin Mas Ihsan ngono apa piye ringkes wae pimpinan ngono. Kula nyuwun ngapunten